Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Kepala Desa Salaman, Bapak Ibu RT, RW, Lurah lan Kadus ingkang kula hormati, serta masyarakat Desa Salaman ingkang kula mulyakaken. Boten kendhat-kendhat kita anggenipun ngaturaken puja lan puji syukur amargi kanthi rahmatipun kita sami tansah pinaringan sehat walafiat boten wonten alangan satunggal menapa-menapa. Sholawat lan salam boten kasupen kita aturaken dhateng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita ajeng-ajeng syafaat tuwin pambiyantunipun wonten ing dinten kiamat. Para rawuh ingkang kula mulyakaken, kula ngaturaken sugeng rawuh panjenengan kepareng matur ing adicara punika. Awit saking kula ngaturaken agunging panuwun. Keparenga ing wekdal punika kula badhe ngaturaken bab nguni-uni kabudayan Jawa ingkang kirang wonten ing tataran kawula muda. Nguri-nguri kabudayan Jawa inggih punika salah sawijining bagan saka kabudayan Nusantara kang duweni sejarah kang dawa lan hasanah kang akeh. Nguri-nguri kabudayan Jawa ugi kerep dikaitake kaliyan njaga tradisi Jawa utawa sekabehane bentuk kabudayaan Jawa. Nguri-nguri budaya diartekake kagem kegiatan ingkang badhe dilaksanakaken ing sajroning jaga warisan leluhur Jawa. Ingkang diserat ing sajroning tata cara lan nilai-nilai utawa selebrasi Jawa. Wigatine nguri-nguri kabudayaan Jawa inggih punika supaya kabudayaan utawa budaya ora luntur lan tetep lestari. Bocah jaman saiki uga bisa luwih seneng marang kabudayaan lan ngembangake kabudayaan warisan nenek moyang utawa leluhur. Tuladha nguri-nguri kabudayaan Jawa inggih punika nganakake festival kagem mengeti ambal warsa Desa Salaman punika. Tuladha kapindho inggih punika nganakaken unggah-ungguh utawi tindak tanduking basa ingkang sae. Tuladhanipun kados pundi caranipun inggih punika matur dhumateng guru lan tiyang ingkang langkung sepuh. Menawi kita saged nindakaken tata krami lan wicanten Jawi alus ingkang sae ing saben dintenipun. Tuladha katelu inggih punika njaga adat istiadat budaya Jawi kawiwitan dening alat tradisional, musik tradisional, tarian Jawa, basa Jawi ingkang sae lan warisan budaya leluhur ingkang kita agem lan kita mengeti ing saben taun. Para rawuh ingkang tansah kinurmatan, sumangga wiwit samenika kita kedah njaga budaya Jawi ingkang adiluhung kanthi cara nindakaken tata krama ingkang sae langkung-langkung wonten ing kawula muda supados bangsa Indonesia saged nuwuhaken generasi penerus bangsa ingkang sae lan bangsa Indonesia saged dipunajeni dening bangsa sanes. Ngrembangaken tarian-tarian lan musik tradisional ugi wigati kagem nguri-nguri kabudayaan Jawa. Para rawuh sedaya ingkang minulya, cekap semanten ingkang saged kula aturaken. Mugi-mugi saged dados panganget-anget lan bahan introspeksi diri kagem kita sedaya. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala saged ngreksa kita sedaya. Wasana mbok bilih angin kula matur kirangin trat sila atur kula nyuwun agunging samudra pangsani. Kula akhiri wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.